kita di tempat Mbak Sofi sama Mbak Tessa Bolo. Kita bikin lagu buat mereka. Kita lihat reaksinya Bolo, seperti apa reaksinya. Mbak E namanya siapa toh? Biar tak tulis di lagunya. Nanti biar masuk liriknya toh. Siapa toh Mbak E? Sofi. Satu Mbak Sofi, satu lagi Mbak siapa? Tessa. Mbak Tessa sama sinten? Tessa. Pakan pakan ternak komplit. Kita lihat reaksinya Mbak Sofi. Aku ngamen ngetan pasar Tegalombo, ning toko pakan ternak iki, sing dodol ayu arane Mbak Sofi, ayune alami esme gawe peta. Ning sandinge ono Mbak Tessa sing manis, krapyak sumringah atine ora jae, nawani pakan suarane alus. Aku mampir siji pengen balik terus. Mbak Sofi ayune sumapyan, Tidak mau lihat kamera Bolo. manis gawe hati deg-degan, loro-lorone ramah lan penyabar, muga laris tokone laris lancar. Panas-panas ngene tetap semangat kerja, pakan komplit ready kanggo etos lan jago. Aku ngamen kesel disemangati Mbak Sofi, Malu-malu. enggak adon kenan rasane hati. Mbak Sofi ayune sumapyan, Mbak Tessa manis gawe jantung berdebar, loro-lorone loman lan sumetenan, muga laris daganganmu Tegalombo viral. Yen pasar sepi aku kangen tenan, kangen toko pakan, kangen esme Mbak Sofi. Suwun Mbak Sofi, suwun Mbak Tessa, jangan men pamit butuh pakan mampir pasar Tegalombo. Kamu nih Mbak E. Siloke mas. Kok malah siloke katut iki piye? Ya ampun. Siloke nering kok. Pakan Padahal siloke buat dari pagi besok ya. Tegalombo. Ini sekali lagi tak putar sekali lagi ya Mbak E. Biar nanti dapat saatnya sering dengan Pak dereng kene.
debat sama Mbak Novi. pasar Oh Mbak Tessa yang ini toh. Oh ini Mbak Tessa. Salah ternyata kalau. pakan ternak iki sing dodol ayu arane Mbak Sofi Ini kok Mbak Sofi. ayune alami eseme gawe peta Gawe peta itu Mbak. ning sandinge ono Mbak Tessa sing manis krapyak sumringah atine ora jae nawani pakan suarane alus aku mampir siji pengen balik terus Ini aku mampir sekali dulu loh Mbak ya. Leru nih wow. Cuma biar Mbak Sofi. batas sama ni segawe hati deg-degan loro-lorone ramah lan penyabar muga laris tokone laris lancar. Mbak yang satu tidak masuk lirik tadi pergi jenengan nih kemana tadi toh? Mbak siapa namanya toh? Siapa namanya Mbak? Mbak Rizka. Oh, cantik juga Mbak Rizka. Panas-panas ini tetap semangat kerja. Ini Mbak Rizka bono. Senyum terus Mbak Rizka. Aduh Mbak Rizka. Terus lancago aku ngamen kesel disemangati Mbak Sofi matur suwun Mbak adem tenan rasane hati Mbak Sofi ayune sumepyak Mbak Tessa manis gawe jantung berdebar loro-lorone loman lan sumetenan muga laris daganganmu tegalopo viral yen pasar sepi aku kangen tenan kangen toko pakan kangen eseme Mbak Sofi suwun Mbak Sofi suwun Mbak Tessa jangan men pamit butuh pakan mampir pasar Tegalombo. Sama nih Mbak ya. Matur suwun sangat loh nggih. Dongake laris pokoknya dongake lancar nggih dengan kata rezeki ini jenengan sedaya dongake sami sehat seger waras nggih. Mbak Sofi, Mbak Tessa, Mbak Rizka. Sibu sinten namine sibu tau? Mbak Parmi, Bu Parmi ya. Matur suwun sangat pokoknya sedaya nggih panjenengan baik-baik banget. Mudah-mudahan rezeki panjenengan dilipat gandakan berjuta-juta kali lipat kali Gusti Allah nggih Mbak Bu mudah-mudahan rezeki ini semakin bertambah semakin berlimpah berkah dan barokah ngoten nggih mudah-mudahan cantik-cantiknya sampai tua tidak pernah berubah ben koyo bidadari terus cantik terus Mbak amin ya Allah pun nggih tak lanjut nggih assalamualaikum Mbak izin tak upload di YouTube nggih Mbak bisa bilang toh jangan lupa like comment and subscribe ya Mbak. Piye Mbak. Bisa Mbak. Tolong Mbak. Ora iso toh. Iso. Aku mau lo, Mas. Diedit piye? Jangan lupa subscribe.